Kiai. Niku sanes mengsah sampean. Niku kasektene winangkung ning mayar mawon sauger mboten mawi emosi jiwa ingkang tenang ingkang fokus nggih ta sedaya pandonga niku sanate namung kalih siji mboten namung jemparing nanging ngangge welat lan kunir. Welat niku tegese waler kang kudu ditulak. Oke. Oke, Kiai. Ampun menuh oke sampeyan niku wayang. Angka loro kunir tegese lakune bener. Niku namung simbol-simbol budaya, lambang-lambang pandonga. Mulane nek diarani napa-napa bid'ah, napa-napa sirik, gusti kula niku. Yo Kiai, mulane kono ben muni piye-piye. Sing penting awake dhewe tetep seneng budaya, matuk. Medhek yo kudu tetep lancar, matuk. Mang mingkir kula tamanane ora kumir dadi. Sandung barang, buat orang kiri pun biayi.